Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu para penonton. Mak, Apa, Nduk? ade iki nang ndi? Kok rame wong? Iki anak dhewe ditanggap Pak Tugiman, Nduk. Ditanggap nek kose Mudatomo. Dene acara opo, Mak? Iki acara syukuran, Nduk. Syukuran para anak-anake sing kelas 3 wis padha lulus, sing wis kuliah ya wis lulus. Dadi nek acara iki syukuran tanggap awak dhewe iki. Kelas loro muga munggah. Sing kelas 2 kan iki mung gue munggah, sing semester 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amin. Gue orang balik. Amin. Amin. Yo, penyanyi tunggane. Yo. Jadi pambuka Bu Endang monggo katuraken jumeneng sebagai ngaturaken lagu menapa. Iki padahalan kula. Lho wonten panjenengan menapa? Iki saka Bapak Gimana nyuwun lagu tembang kangen, Bu? Nggih. Tembang kangen. Monggo dispatirin meneng. Monggo, Bu. Bu Endang, nggih Pak Dalang. Iki wonten panyuwunan lagon tembang kangen. Nggih. Monggo dadi kemawon. Tembang kangen. Antri bareng sing rawo. Penyebut internasional. Waya sore, Aku
Iya, Nduk, pakai pena iki lho, dadi iki cepet. Aduh, Mak. Aku ki loro ati. Kalau nanti kenapa lho, Nduk? Haha, lorati. Aku galau kaya sing ngendang kuwi lho, Mak. Oke. Tahun baru, arep tahun baru, dadian lah kok tahun baru niki pedhot, Mak. Mak loro ning atiku. Ki sabar, Nduk. Lakone urip yo kaya mangkono kuwi. Kebak pacoban. Kowe kudu sabar lah. Luwih pinter, luwih sing luwih ayu. Amin. Sampai frustasi lho, Mak. Lah ngopo? Lah loro atiku tenanan aku sampe ngombe oplosan. Wis, timbangane kowe ngono, tak nyanyekne lagu oplosan, Nduk, joget tak puasmu. Lah iya lho, Mak. Pun lho, Mak. Monggo, Bu. Kasih. Aja Bekasi harus sana ya. Monggo Bu Septi. Monggo Bu Eki. Asik. Bu Eki. Monggo Bu Eki. Mari.